Kumpul bareng di acara makan bersama sadurunge poso bareng ibu-ibu TK. Halo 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 Ca. Balik meneh ning kontene Mbak Titin. Dino iki Mbak Titin ape ngunduh kembang gedang. Ape dioseng-oseng gawe acara makan bersama. Iya ya Ca, ape makan bersama ning sekolahane anakku TK. Tapi iki dudu acara sekolahan Ca. Iki acara ibu-ibu sing kepengin makan bersama sadurunge nyambut bulan suci Ramadan. Sadurunge nggodhog kembang gedange meceli kayu sik ya, nggo kas geni. Ngono gelar karpet terus numpangno encining pawon gawe nggodhog kembang gedange. Ambi nggodhog kembang gedang iki engko aku iris-iris sik ya. Soale iki engko menune apik urap terus karo oseng kembang gedang. Iki mono kekompakan ibu-ibu ya Cah, bagi tugas. Ana sing bagian goreng tempe karo nyambel, terus ana sing masak sego dhewe. Aku kebagian gawe lawan oseng-oseng karo urap sayur. Iki engko sing ape tak urap ya Cah, ana kacang, terus karo rembayung dicampur karo tauge, terus tak irisi kathek barang. Nyene wis umup langsung tak jegurno ae katheke karo kacange ben praktis rasa tak puteti langsung tak taleni ngene ae. Ujug-ujug janganan kacangku wis medhok langsung tak entas ae kacang karo katheke. Iki jenenge kathek ning desaku, ning desamu jenenge apa? Iku genting godhog rembayung. Persingkat ae ya Cah, iki jangananku wis mateng kabeh terus langgit tak irisi kaya ngene bendang satset. Tak iris kabeh, tak toto ning jero ember, engko karek nyarup nek wis teko sekolahan. Kathek rembayung kacang karonan tauge wis siap iki. Sambi ngukusno bumbu urape. Sepurane ya Cah, lek ngukusno bumbune gak tak rikot. Ucuk-ucuk wis mateng kabeh iki perlawahanku. Bumbu urape wis kemebul. Sayuran karo osenge wis siap juga. Siap digone sekolahan. Iki makan barenge ben kaya acara suasana camping no, dadi gelar layar utawa karpet ae. Bolone sing tukang nggo masakan wis teko kabeh iki langsung disiapno ae. Segone, sayur lan lawane. Ora kelalen ana sing bagian nggawa es teh Cah. Kurang enak piye mangan dicawisi, ngombene dicawisi. Piye ora lemu ngene iki. Pokoke iki acara ibu-ibu TK pasti melemu bersama. Ketokane segor karo lawane ya sederhana Cah, nanging suasanane iki lho sing berbeda. Kumpul-kumpul mangan bareng, alhamdulillah terlaksana lancar. Mubar bodo agenda meneh Cah.